Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 3 Sidoarjo, ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru, lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur diaturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nyukani kesarasan kalih kita sedaya. Bapak Ibu Guru lan rencang-rencang kinurmatan. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken babagan sesakit COVID-19 ingkang namaning virusipun corona. Kaya sing kita kangerteni menawa virus corona iki wis nyebar ke kabeh negara kalebu Indonesia. Ning Indonesia kedadian virus corona pisan nang awal bulan Maret. Kondisi iki tasih kedadian nganti wekdal ingkang dipun kintenaken rampung akhir bulan Oktober. Malah saged langkung dangu malih menawi tasih enten kathah ingkang boten praduli aturan pemerintah. Bapak Ibu Guru lan rencang-rencang kinurmatan. Kala niki kita sedaya dipun kedahaken nindakake kagiatan ing griya kados sinau, nyambut damel, uga ibadah dening Gusti. Kita sedaya ugi kedah ningkataken kuwawibadan kaliyan memindakake gesang saras kajengipun boten kangge virus corona. Kejawi punika mudik ingkang biasanipun dados kebiasaan rakyat Indonesia dipunawisi kajengipun ngirangi dawahan virus corona. Senasa kita sedaya rimantosi wale, kita sedaya saged nindakake kagiatan positif kados maos buku, sinau, utawi masak kangge bikasya. Dados rakyat Indonesia, kala niki kita sedaya kedah ngestuni aturan pemerintah kangge ngirangi dawahan virus corona. Uga supados nagari kita sedaya sampun bebas saking virus corona. Mugi-mugi nagari kita sedaya gelis bebas saking virus corona, uga saged numindakake kagiatan kados saderengipun. Cekap semanten ingkang saged kula ngertosaken, kula nyuwun pangapura menawi enten klintu lebet gineman utawi lampangan ingkang kurang kajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.